Kula nuwun para sutresna budaya sasampunipun pinanggih Rahayu Wilujeng keparengna kula Aris Murtana minangka pambiwara RRI Surakarta ngaturaken sugeng pepanggihan malih wonten ing giaran Radio Tonil Ketoprak kalian keluarga ageng kesenian daerah LPP RRI Surakarta. Ing wekdal menika badhe ngaturaken ira-iran Rangga Keniten Balilo. Dene para paraga ingkang kepareng badhe ngesangaken cariyos menika. Adipati Rangga Keniten kaparaken dening sedherek Aris Murtana SSN. Tumenggung Surawana katindakaken sedherek Wahyu Sabto Pamungkas SSN. Tumenggung Surageni katindakaken sedherek Rosena Bagus Wijaya SSN. Kuntara katindakaken sedherek Joko Sunarno. Sedherek Fitria Trisna Murti MSN. Ngayahi dados Kenwarsi. Lurah Kalibening katindakaken sedherek Rosena. Warga katindakaken sedherek Tutik Retno, sedherek Supini SS, saha sedherek Tri Harjanto. Panembahan Senopati katindakaken sedherek Ali Marsudi SSN. Garwa katindakaken sedherek Yohana Krismas SSN. Kimondoroko katindakaken sedherek Edi Sulistiono SSN Embung. Pangeran Witoradyo katindakaken sedherek Setyaji Widya Dharma SSN. Umbaran katindakaken sedherek Tri Harjanto SSN. Retnadi katindakaken sedherek Nining Wulandari SSN. Rekolandaya katindakaken sedherek Joko Sunarno saha sedherek Joko Priyono SSN. Sutradara sedherek Rosena Bagus Wijaya SSN. Pangeprak asisten sutradara saha teks strip dialog sedherek Edi Sulistiono SSN Embung. Pranata iringan sedherek Hari Wibowo Budi Utomo SSN. Pranata kamera sedherek Danik Nur, sedherek Adianto Utomo, saha sedherek Firmana Setiabudi. Koordinator TMB sedherek Junaidi. Koordinator KMB sedherek Muhammad Arifin SPD. Pranata swara sedherek Warsito saha sedherek Heri W saha sedherek Agil. Pengarah acara sedherek Gunawan. Pengarah siaran sedherek Topo Martatmo SSN. Pambiwara sedherek Aris Murtana SSN. Swarawati Nyi Supini, Nyi Lastri SE, Nyi Rizky Ainanda Utami SSN. Iringan karawitan LPP RRI Surakarta. Produser Ibu Dr. Anda Nini Idaningsih. Produser pelaksana sedherek Aris Murtana SSN. Penanggung jawab Kepala LPP RRI Surakarta Bapak Bambang Dwiana Esos MM. Para miyarsa sutresna budaya, salajengipun
Sumangga kula dherekaken sugeng midhangetaken ngantos paripurna babaring cariyos Rangga Keniten Balela. Sumangga. Sowanmu kepara ngarsa apa padha winantu ing
ngarsane ingsun sowan kula raharja boten langkung atur sembah mugi kunjuk wonten sahandap Caos sembah Surawana lan sira Surageni. dawuh timbalan dalem Kanjeng Jumadong dawuh Gusti Adipati. Yo, tumenggung Surawana lan Surageni banget gawe suka gembiraning tias ingsun. Bektimu sakloron tak tampa ora kliwat pangestuku wae tampanana ya. Nggih, sanget anggen kawula mundi, Jeng Adipati. sangat anggen kula mundi Kanjeng Dipati. Surawana, Kula sadurunge akeh panjenengan ingsun paring dawuh, ingsun mundhut palapuranira kepiye kahananing para sentana wadyabala prajurit ing Kadipaten Pasuruan Surawana. kepareng matur Gusti Adipati Rangga Keniten. Mundi dawuh panjenengan dalem ing kalenggan menika para sentana wadya bala tuwin para prajurit sawega ing diri siaga ing gati mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kaprajuritan. Mbok bilih ing mangkinipun Kadipaten Pasuruan katempu ing ewuh para prajurit saged dados bentenging kadipaten saha mboten badhe mbondo kalani. Ya, bagus. Bagus kaya mangkono kuwi sing tak enteni, sing ndak karepake. Banjur kepiye sira Surageni? Kawula nggih Kanjeng Dipati. Kula maligi ngemban dawuh nan dalem Kanjeng Dipati anggen kula ngimpun ngraketaken pager-pager ndusun wiwit saking kapanatusan kapanewon tuwin kademangan. Para nem-neman kula impun kula raketaken dalah kula gladi olah kridaning gegaman tuwin guna kasantikan bilih sawanci-wanci Kadipaten Pasuruan badhe ngebak mengsah utawi bebeteng ingkang kandel dumateng Kadipaten Pasuruan tertamtu mboten badhe ngucreng karya saha mboten mindoni damel. Weh, latalah. Syukur yen kaya mangkono Surawana lan Surageni. Ya nadyan akeh para sentana lan wadyabalane kang padha crapang brengose. Sakdada jejinggote kiraku ora kaya sira sakarone kang padha setya bekti marang panjenengan ingsun. Iki ngene Surawana. Kowe tak pundhuti tetimbangan rumangsa gela penggalih ingsun sempelah penggalih ingsun sak bedhahe Kadipaten Purubaya utawa Medyun priyagung kang tak pundi-pundi kang dadi kiblating para adipati ing Brangwetan Bapa Penemban Rangga Jumena. Lah kok ora ngira
Malah saiki wis teluk kelawan Mataram. Kamangka saka pangertenku, Mataram kuwi mung desa cilik tur dudu tedhake Ngatapa Wijiling Kusuma. Tedhake Wali Agung Tanah Jawa Sultan Patah Jimbuningrat. Mung bebasan bocah ngarit saka Sela. Kok arep ngerahke para adipati ing Brang Wetan kuwi mau kepiye? Mungguh pamawasmu Surawana. Nun inggih Gusti Adipati. Badhe kados pundi kula minangka jejering abdi. Rumaos gesang nedha wulu wetuning Kadipaten Pasuruan. Ugi raga kula kraos seger minum toyaning Kadipaten. Mbok bilih wonten pangrabasing tiang Mataram badhe kula rungkepi saisining Kadipaten Pasuruan lan sak jembaring Brang Wetan kanthi pecahing dada wutaing lidira ngantos tetesing getih kang pungkasan. Ya, syukur bagus yen kowe mangkono. Banjur kowe Surageni kepiye? Nun inggih kula namung ndedhek kersa dalem Kanjeng Adipati. Jur panggesangan kula mapan wonten Kadipaten Pasuruan. Badhe wonten perkawis menapa kewan kang badhe tumanduk wonten Kadipaten Pasuruan tertamtu kula badhe majeng piyambak kepara ngarsa mbelani asma dalem ingkang luhur Kanjeng Dipati. Oh, kaya mangkono. Kowe uga kaya mangkono. Nun inggih. Mbelani marang Kadipaten Pasuruan kaya mangkono. Nini tadah duka dalem. Ya. Ya wis. Yen kowe sakarone padha sarujuk lan ngrojongi marang panjenenganing ingsun. Kanjeng Dipati amin dalem sewu. Laginipun Kadipaten Madiun mawon ingkang semanten agengipun saged bedah kalian negari Mataram. Menapa malih Kadipaten Pasuruan kang nembe mekar-mekaripun ngimpun rarjaning para kawula. Menapa mboten mesakaken dumateng para kawula Kanjeng Dipati? Monggo kula aturi metang ingkang wening, kula aturi naliti ing bot repotipun menawi kelampahan dados paperangan tuwin gegempuran Pasuruan kalian negari Mataram. Cukup. Surageni. Jebul luput saka kudangan merucut saka gendongan. Yen tak rasak-rasake ucapmu iku mau tinggal watak ing satriya jiring getih godhoh putih kuwi. Tanpa guna aku mlanja kowe rina wengi. Tak kon nambahi prajurit kanggo mbetengi praja kok malah ingsun mbok kon rembukan kon menggalih luwih dhisik kuwi karepmu kepiye? Lakar menika kang kapanggih sae. Prayoginipun rembakan rumiyin kalian negari Mataram. Wis, ora sah omong sing akeh-akeh kowe. Wa sing ngene, Surageni lan Surawana. Inggih, kula Jekadipati. Dawuh timbang. Selak cedhak pangrabasane wong Mataram tumeka ing Pasuruan. Dumawang ning talingaku wejange Bapa Guru Ajar Waskita Jati saka ing Raga Jampi Banyuwangi. Janjane kekuatane wong Mataram iki mau mung gumantung saka pusaka Mataram. Antaraning Kyai Pleret lan Kyai Baru Klinting. Kang utama tombak Kyai Pleret awit iku paringane ulama agung Bapa Kyai Sunan Giri. Awit saka iku murih suda kekuatane wong Mataram kowe sakarone tak dawuh piye caramu supaya Kyai Pleret iku mau ana tangane Rangga Keniten. Yen aku wis nyekel pusaka Kyai Pleret samangsa wong Mataram ngrabosa ing kene mesti kasor yudane dening Rangga Keniten. Ngerti? Meninggih mangertos. Terang trewaca dawuh dalem Jeng Adipati. Sagah dereng kantenan selak menawi saged
sewu cara badhe kula lampahi amrih saged dusta pusaka ing Mataram. Yo, Surawana lan Surageni sing prayitna ngati-ati lakumu ing Mataram, aja pati-pati bali ing Pasuruan yen kowe ora nggawa Kyai Pleret. Oh nggih, nyuwun tambah pangestu saged lebda ing karya Kanjeng Dipati. Dipati. Kurangane apa anggonku bekti karo bojo Kakang Buntara. Dasare tresna Jaka lara. Merga mbiyen katemben sepisanan ketemu kelawan Kakang Buntara, rasaku kaya ora bisa dipisahake. Tak anggep tresna sejati, donya prapteng delahan. Lah kok emane bareng wis kelakon omah-omah kaya ngene dadine. Sawetara anggonku bebrayan karo Kakang Buntara. Kok kaya ora ana wah-wahan jroning urip ya. Sebab Kakang Buntara ora wekel nyambut gawe, malah kepara seneng tumindak sasar. Sok gelem colong jupuk kelawan liyan. Hewohaya anggonku nglakoni umpamane kayane Kakang Buntara ora tak nggo urip, terus uripku banjur kepiye? Nanging yen to kayane Kakang Buntara tak cakake kanggo urip, wong nyatane iku mau klebu kaya kang sasar. Apa ing tembene ora entuk welaking Gusti ya? Warsi, bukaan lawange Warsi. Yo Kakang, kosek to. Bukaan lawange. Kosek to Kakang. Alah gendang cepet to. Alah napa to Kakang? Kok ngaget-ageti lho lingsir wengi sampean teko. Ambekanmu krenggosan, keringetmu dilewerani ana apa, Kang? Ana apa? Kowe iki ora ngrasake wong lanang nyambut gawe. Kok malah mbok tambuhi. Aku ki mau dioyak dening Pak Lurah karo para warga. Walah. Aku rak bola-bali wis matur sampeyan to. Aja mbok terus-teruske anggonmu seneng colong jupuk mbebahak karo liyan ngono kuwi. Temahane malah dadi kaya ngene to. Wis Warsi. Kowe ora usah ngandani aku. Kowe mau pancen wis tak karepke. Lah kasunyatane wae golek gawean yo angel. Ora gampang. Iso ku nyambut gawe yo megal, kecu kaya ngene iki. Colong jupuk. Saiki rasa kakean rame. Aku tak ndelik ning sentong kono turu mengko yen Pak Lurah takon kandakno. Yen aku ora ning ndi-ndi mung turu ning omah wiwit sore. Lho, lah yen kaya ngono kuwi jenenge aku ra mbok kon goroh to, Kang. Wis ben. Wis to.
Kowe iki tresna karo bojomu apa ora? Iyalah. Ya wis Kang. Wis aku tak turu. Ya wis gage ndelik kono. Ya wis sak mestine aku ngayomi kelawan sampean to, Kang. Kowe ana ngendi Si? Warsi? Nggih Pak Lurah. Oh, lah iki apa wis nang ngarep? Wonten menapa to, Rada Pak? blareng mripatku. Kok dalu-dalu ndodok kori kalih para warga menika wonten menapa, Pak? Aku ki arep goleki bojomu. Piye warga? Piye? Kok keteke sepi nggih, Pak? Ya wong jenenge maling ki ya ngono kuwi kok Sekedap to. ndelik, wonge ndelik nang omah kene. Bojomu ki tak goleki Si. Sareh rumiyin to. Lah Kakang Buntara menika kenging menapa to, Pak? Loh, kenging menapa piye to? Kidul desa kuwi rame ana ontran-ontran. Jarene bojomu kuwi mau mbobol omahe si Sodagar Semo kidul desa kono. Sabab apa? Sing dingerteni wong desa Kali Banteng kene, bojomu iku pancen kecu to maling. Lah, bener. Bener to? Bener sih. Maling bojomu ki. Ngaten to, nggih ampun ngendika ngaten niku to, Pak Lurah. Sampun sekedap to para warga sareh rumiyin to. Panjenengan menika tiyang sepuh lho Pak Lurah, tur pangarsaning nagari. Kok Pak Lurah nutuh Kakang Buntara mbegal kecu menika? Buktinipun menapa, Pak? Lah wis cetha gawe ontran-ontran ngono. Nyolong apa-apa kok takon buktine apa? Lho nanging Kakang Buntara menika mboten nindakaken nggih. Sebab kowe ngerti? Sekedap to. Wiwit sonten menika sampun tilem lho Kakang Buntara. Badanipun menika mboten sekeca nembe masuk angin. Lah saiki bojomu nang endi? Endi? Nika wonten sentong menika le Pak. Pun ngorok kat wau. Ning tenan omonganmu kuwi. Wonge turu. Estu Pak, pun wantun sumpah kula menika. Bumi tangkep angkasa kula wantun menawi kula dara kalih panjenengan. Yo, kok sajak mitayane omongmu kuwi. Ayo. Nanging titenono yo. Yen to nganti bojomu kabukten colong jupuk, nganti kecekel karo warga, oh, kelakon tak rencak tenan bojomu Warsi. Mboten Pak, mboten pun. Kakang Buntara menika tiyang sae Pak. Kula ingkang badhe ngemotaken Pak Lurah. Ya wis syukur yen ngono. Bojomu elingno, kandhanono, seneng wekel nyambut gawe ben ora dadi wong sasar. Ya. Nggih Pak Lurah ngestokaken dawuh. Ya wis, kabeh warga lan Jogobaya. Ayo. Mbok menawa dudu Buntara malinge. Ayo diteruske sing maling. Ngalor. Ono sing ngalor. Yo. Ayo ngalor. Warsi. Matur nuwun yo. Wah, kowe bojoku wong ayu tenan. Oh yen ora mbok ayomi dadi apa aku Warsi? Mula Kakang. Ya aja mung gugu karepmu dhewe ngono lho. Rungokne to ucapku. Ora ana jamak lumrahe. Wong begal kecu iku bisa kecukupan uripe. Ora ana ya Kakang. Sebab begal kecu mono kalebu wong sasar. Wong kang ngiwa. Coba. Aku ki bojomu. Tan wurunga besok aku duwe anak. Lah yen pijer mbok ingoni karo hasil kayamu begal kecu, ya kaya kang ora sah ngono to Kakang. Hing tembene besok piye yen ngasilke bocah kang mursal, wani karo wong tuwa, niru kaya sampeyan piye Kang? Gage pikiran. Yen tak pikir-pikir yo
bener kandamu. Oh, alah. Iya Warsi. Bener ucapmu. Bener ucapmu Warsi. Kaya wong raup banyu bening. Aku lagi krasa. Aku lagi krasa yen uripku iki jebule pancen nemoho dalan kang sasar. Besok ing tembe. Piye anake awake dhewe Warsi? Lah iya to, Kang. Wis to. Nyambut gawe kang wekel. Kang lumrah, kang kalal. Dadi buruh-buruh tani. Angkat junjung manol koliono pasar kono. Aku luwih seneng timbang sampeyan ngono kuwi. Tur meneh Kang Buntara. Piye Warsi? Apa sampeyan ki ora krungu kabar? Lho. Kabar. Kabar apa Warsi? Kuwi kabar apa? Lah kok aku nganti ora ngerti iki piye? Rame pekabaran kang sumebar ana ing pasar mau. Jare ing negara Gung Mataram kono ana sayembara lho, Kang. Sayembara? Iya. Sayembara iku unine kang sapa bisa ungguling yuda nandingi salah sawijining narapraja. Ing tembe bakal diparingi sebutan Banteng Mataram, Kang. Lan bakal entuk ganjaran saka Kanjeng Sinuwun Panembahan Senopati lho, Kang. Wah, yen kuwi sayembara perang kuwi. Nanging yen aku melu sayembara kuwi, apa ya mitayani to Warsi? Ya aja kaya mangkono to. Lah wong aku iki mau kasektene mung ramban-ramban. Tak pikir mung ora gondro sepira lho Warsi. Wis to. Ya sapa ngerti iku dadi bejamu karo bejane anakmu ing tembe lho, Kang. Piye? Yen ngono ora ketana lolo. Si Kakang Buntara mbiyen duwe dasar kawruh pencak nandingi kridane mungsuh to. Ora ketang sithik ya guna pangawikan Japa Matra. Sapa ngerti Kakang bisa menang leboni sayembara iku, Kang. Gage melu ya, Kang. Oh, ngono ya Warsi. Seneng atimu yen aku melu sayembara kuwi Warsi. Ya mestine seneng banget to, Kang. Sapa sing ora seneng? Bojone iku mau dadi wong ketengen ana ing praja, malah entuk gelar Banteng Mataram to, Kang. Yo. Yen ngono aku tak manut kowe. Yen pancen ngono, Warsi. Kasurung saka aturmu kuwi mau lan dinggo ing tembe anake dhewe kuwi gen mukti yo. Aku tak melu. Nanging aku sadurunge mangkat sangono-ono klecep ing esemu sing manis kuwi yo. Salah iya Kang. Kanggo sangu nggonku bakal melu sayembara. Wis iki lho, ya wis. Sing ati-ati yo, Kang. Yen ngono aku njaluk pamit yo Warsi. Iya, Kakang. Dongakno aku bisa kasil. Bakal tak dongakne Kang ati-ati ya. Ujung jari
lobak kagunan maneka warna Sriwedari bali kambang taman juruk langen praja pranyata nganti bebasane tanpa wani nyata indah Surakarta karawitan kanggo panutan olah beksa pathokane padalangan kang asli bakame seni bade indah grahe kondangan ditekan monco negara pepak banyu kuping kabutuhan nyata indah Surakarta ki indah tenan. Enek gendingan. Heeh. Indah Surakarta. Ayo pancen ya nek Surakarta kowe ket biyen wis kondang kok. kondang Ono, ayo kaendahane no. Heeh. Taman wisatane ya pirang-pirang. Contone. Ono Sriwedari. Sriwedari. Ono Njuruk. Njuruk. Ono Bale Kambang. Heeh. Ya, lah pirang-pirang kuwi. Lah kuwi omahe Pasar. bayane omahe njuruk kono bayan. Ben sapa? Lah bayane omahe njuruk kono. Lah ya bayane sapa? Ya bayane njuruk kono. Kae boyo. Lah ya bayane Oh, bayan ki lho. Oh. Bayan ki perangkat desa kok lho. Boyo karo bayan. kuwi beda. sing nyasa gending ki sapa? Pak Yoso wis pensiun. Ora sing ngrakit gending indah Surakarta ki mau lho. Lah kok tak tekake aku ki lho ya ben apa? Aku ora ngerti to. Ayo ngerti, nek ora ngerti apa teko kene. Oh iya iya. Nggo mlakok ya. Lah mulane kuwi. Kuwi sing nyasa Heeh. Pak Ki Dalang Narto Sabdo. Oh, Pak Ki Dalang. Heeh. Ya nek wis ki ki ora usah anggo Pak. Wis ki wis genah. Lah ki saka tembung apa ki? Ya ki ya Ki Dalang kuwi mau. Ki saka tembung kyai ngono. Lah kiai ki ra ulama kuwi. Ora kebo enek kyai kok. Kebo enek kyai kok. kok kiai lho. Kyai Slamet. Kebo. Kae jenenge kebo. Lah iya. Iki mau indah Surakarta. Ndak Surakarta. Nek indah jeneng wong ya. Kowe ki leh mumune iki mbok aja sok nggonta-ganti tembung to. Endah Surakarta. Endah Surakarta. Endah ki kahanane. Kahanane Surakarta ki endah. Mergane ono pirang-pirang kuwi mau lho. Mergo nek ditonton Surakarta kuwi berseri lho. Kuwi slogan. Lho slogan iki oke lho. Nek kowe tak kandhani saiki. Slogan ki kabeh ki nyemoni aku. Terus semua ini gak apa? Lah kuwi Surakarta ya gawe slogan iki kaya wajahku kok. Wajahmu ki piye? Berseri. Wah, berseri piye wong alis putih kabeh ngono berseri. Lah malah komplit tok. Kayak ngono kok berseri. Iya, berseri kok sing nyawang bojoku. Oh, Terus nggon lambe kuwi. Lambe. Boyo lali yo gawe slogan ki nyemoni aku. Piye? Tersenyum. Oh, iki ora ketersenyum nek Lah aku kene tersenyum. Kowe ora ketersenyum. Lah apa? Untumu kedawan. Membrangas ngono lho. Lho kowe aku ora ngarani kok ya. Kuwi yo Klaten yo tiru-tiru nyemoni aku. Lah nek Klaten yo nyemoni kowe. Heeh, gawe slogan iki bersinar
weruh mripatku ya Pira bersinar kok moto ngliyup kaya arep patuk. Moto ngantukane kok muni bersinar lho. Lah kuwi nek was ora ndedhe nek metu atusane won berseri. Terus ragen iya. Oh, Nyawang aku sak blejet ngono iki langsung gawe slogan. Wah iya. Asri. Wis. Oh dapuramu klambi compang-camping ngono terus sawang apane nggon asri iki nggon ngendine. Lah iya dadi Lah rumah saya kok slogan-slogan kok topek kabeh anjur aku tokeki apa? Lah kuwi yo enek slogane kok. Apa? Kowe iki digawe slogan nyawang wajahmu nyawang wujudmu kuwi terus Sukoharjo gawe slogan. Piye? Makmur Sukoharjo makmur. Lah mung arep ngomokke wong lemu kok aja lho makmur. Lah iya wong kok sak gajah ngono kok yo. Sak biting. Lah apa kok biting Babi nglinting. lah cilik. Iya nek babi kaya cilik piye to? Nek tak pikir-pikiri Ora usah dipikir dilakoni. nek tak gagas-gagas sih yo. Lah ya rasa digagas iki dilakoni wae. Kowe arep ngopo? Iku tak cekel terus tak bledoske ning kolah aku ya. Ora wong wis adoh arep dibledoske gen ngopo? Dadi kaya pitik kae gen misah anake gen gelem kendhok meneh dibledos-bledoske. Aku iki aja nang maidu wae yo. Dipikir-pikir iki slogane ya kaya Jarwo Dosok ya. Piye? Jarwo Dosok. Berser iki bersih sehat rapi indah kuwi ora Jarwo Dosok kuwi singkatan. Lah padha to. Jarwo Dosok wedang, ngawe kadang. Lah kuwi Jarwo Dosok. Lah iya kan yo padha. Wedang ngawe kadang. Terus. Terus apa kuwi suruh kesusu selak weruh. Terus sepur. Sepur kuwi ya asepe mendhuwur. Nek motor, Montor kuwi asepe nang isor. nek wong Wong ki asepe nang bokok. asepe ning bokok. Ya deloken tak kaya asep apa piye? Dut ngono. Tenan kuwi. Kuwi ora asep kuwi ngeses nek kuwi. Terus setir. Heeh. Ayo sing setir nek iso diuntir. Najan singset ning iso diuntir. Iso diuntir. Setir kuwi. Nek roda, Kuwi nek roda kuwi cacahe loro kudu padha. oh iya ya, ora ana ya roda ki kudu buntir kabeh. Siji kotak ra mlaku ya. Ya nek siji kotak ki jenenge ora roda. Apa kuwi? Ya kotak, wong kotak kok roda. Lah ya roda, cacahe loro tur kudu Kudu padha. padha. Megane ben iso mlaku bareng. Mubeng ya mubeng Wong kabeh. Jaya pinter ya gawe anu. Wong Jawa kuwi peradapane kuwi wis luwih misuwur timbangane peradaban negara-negara liya. Terus sulak ngono kae. Sulak kuwi ya Nek kesusu, keselak. Lah iya kuwi nyulake nang dhuwur karo mangap ngono iso keselak-selak kowe. Ora nek iso ngombe kecepatan. wedangan nek kesusu lak keselak. Ngono. Oh ngono. Terus ana meneh. Apa? Ana meneh tebu. Apa kuwi? Antepe nek wis mlebu. Dadi nang omah, nang mlebu. Arep mlebu omah kuwi. Nek wis Keluweh. Keluweh kuwi ya nek kelulon kuwi luweh. Ora, kluweh kuwi nek kaku keluweh-luweh. Ringin. Ringin kuwi ari-ari nek nggone nek kepengin. Oh, tak kira kae. Nek wis keri terus pengen dikileni kupinge ngono kae, keri terus pengen dikileni meneh ngono. Kowe senengane kuwi to? Heeh. Senengane dikileni. Kaya jangkrik ae. Iki saiki ngrembug sayembara. Lah sembur gen apa? Awake dhewe abdi lho. Ngerti? Ngabdi? Ayo ngerti. Apa? Ya abdi ki ya nyambut gawe. Ora. Abdi ki nek mangap kaya memedi. Nah, kowe Coba kowe mang apa? oh ya enggak, wong aku ora kaya memedi kok. Lah kaya apa? Ngabdi, mangap kaya memedi. Lah kene iki lak Mataram to, awake dhewe ngabdine Mataram. Iya. Iki rak enek sayembara. Sayembara. Perang. Sing sak sapa wonge Hah? iso menangke sayembara kuwi. Engko bakale arep dikeki hadiah. Sebutan Hutan apa? Banteng Ketaton. Banteng Ketaton ora kampleng kowe engko. Banteng Mataram. Oh iya, Banteng Mataram. Kowe iso ya kowe ngono kuwi pencak silat. Lah aku pinter. Kok pinter piye? Ya saya pinter aku. Upama kowe arep jotos. Bisa upamane kowe tak jotos kiwa. Ha ndang iwa no. Wah, ya ndasmu cepling.
Wis ya aja tas kiwa kok iso ngendong kiwa ya. Malah keneng. Malah keneng nuwun. Ayo saiki awake dhewe rasa melu ning injen bae. Ijen kaya nek ning delik delok. Lah nek rame ora ketok. Oh ya, jeneng delok. Punapa manggih Basuki Siwa pate manda raka Satya nek lakon ana ning jono rawa patuko ing sumangga enggal napto ya kongsi tidha tidha sarane kore gotong royong nyambut gawe elo mugi manggi ora ayo Etan bali apa satya mekalakon sumaramba prana yaka
Panembahan Senopati atur puja pangas ingkang pasih bane tumanduk ngarsa duka nata gung ing Mataram mukya tansah nemu ayo rahayunir sambe kolot Nuwun inggih Wajara ngaturaken agung panuwun dene saben-saben tedhak wonten ing Mataram tartemtu kajawi paring pakabaran babagan karaharjan ugi tansah paring dedonga dumateng para kawula supados manggih raharja. Wa. Iya Njeng Panembahan. Wong sing wis tuwa lan sepuh kaya Punwa iki apa meneh to gawene? Isane mung ndedonga kanggo anak putu utamane Keng Slira Kanjeng Panembahan Senopati. Muga rahayu lan saya kuncara prajagung ing Mataram Panembahan. Inggih ngaturaken ageng panuwun wa. Kula aturi pinarak lenggah ing sekeca kula badhe wan pandikan kalian garwa kula pun Diajeng Waskitawati wa. Iya. Dienggo sak sekecane Kanjeng Panembahan. Inggih. Diajeng Waskitawati. Dawuh dalem Kakang Mas. Siadi wis marak ing ngarsanipun Kakang mestine pakaryan kabeh wis kok tindakake. Lan mligine pun Kakang kepengin mundhut pawarta kebiyangunmu nggulawentah para putra. Diajeng margake matura ingkang trewaca ing ngarsanipun Kakang Diajeng. Kula nuwun inggih Kang Mas Panembahan Senopati kepareng matur. Para putra dalem sedaya sampun satata ngunggul anggenipun sinau. Olah kawruh kedaton lan kawruh mandraguna. Sedaya namung sumungkem ngestokaken dawuh panjenengan dalem Kakang Mas Panembahan Senopati. Ya, mangkono Diajeng ya. Awit ngene ya Diajeng, minangka jejering garwa kalubu sigaraning nyawa lan ing mangkono uga mengkuwerti supaya Siadi kuwi tansah nggulawentah marang putra-putramu. Jalaran gelem ora gelem sing jenenge putra kuwi ing tembe mburi bakal nerusake kaluhuran miwah kajayaning wong tuwa. Mula kang saka kuwi sayektine putri kuwi utawa garwa kuwi andarbeni jejibane kang sakelangkung luhur lan wigati banget nyamektakake tedhak turun ing tembe uri. Mula kang saka kuwi ya Diajeng aja kendhat anggonmu tansah nggulawentah marang putra-putramu ya. Nuwun inggih Kakang Mas, ngestokaken dhat. Reh dene iki ana rawe Wajara Mertani utawi Wamandaraka lan uga iki ana sawane tumenggung Witaradya
dikepenake dhisik ya diajeng. Ngestokaken dawuh dalem Kakang Mas. Wajuru. Dawuh dalem Kanjeng Panembahan. Inggih. Kula menika sampun sawetawis anggen kula jumeneng Panembahan wonten ing Mataram, malah kepara laladan pinten-pinten sampun kula manunggalaken kalian Mataram kalebu ingkang pungkasan manunggalipun Kadipaten Purabaya Medyun ingkang dipun pandhegani dening Awa Rangga Jumena lan sameneika sampun menunggal kanthi kula anggarwa pun diajeng retna dumilah. Nanging ngaten nggih wa. Maksa tasih tida-tida salebeting penggalih jalaran menawi Purabaya Medyun menika sampun saged manunggal kalian Mataram menapa ateges adipati-adipati Brangwetan menika ugi lajeng manunggal kalian Mataram menapa tasih mboten nggih wa. Menika kula nyuwun dawuh saking Wajuru Mertani. Lah iki sing dadi perkara ki ya iki Jebeng. Yen pangarep-arepku mono ya iso wong Dipati Brangwetan kuwi njut ora usah kokean pertika njut padha nyengkuyung ing Mataram. Ning emane ngene. Ha wis bola-bali sing jenenge kapitayan iki lah angel. Nalika ingkang paman Adipati Panembahan Rangga Jumena ing Madiun niku mau lenggah, Adipati Brangwetan iki mau padha sayuk nyengkuyung sabab ana tungguling Brangwetan iku mau yaiku Ngulamagung Kanjeng Sunan Giri ing Gresik. Inggih, nggih. Kanjeng Adipati Wijayakrama ing Surabaya. Ya to, Rangga toh pati. Kabeh ing Malang ing Surabaya iku mau padha nyengkuyung sebab ingkang paman Adipati Rangga Jumena iku mau tos agung ing Demak Bintara tedhak ing Wali Agung Kanjeng Sinuwun Jimbuningrat. Lah inggih. Medune Raden Patah menyang putrane Kanjeng Sultan Trenggana ya padha nyengkuyung. Lah putrane Sultan Trenggana sing Uragil, Pangeran Timur kuwi dijumenengke ana ing Purabaya utawa Medyun ya padha nyengkuyung kabeh. Nah, kalebu ingkang Rama Kanjeng Sultan Adiwijaya iku mantu dalem. Sultan Trenggana kabeh ya nyengkuyung ning bareng nglebur centang mrojol celaning garu sing jumeneng ana Jawa Tengah iki Kang Slira. Kuwi semune do ora percaya. Dumeh Danang Sutawijaya iku mau mung anake wong Pandhegaleng, putune Ki Ageng Sela. Ning wong Brangwetan ora ngerti Ki Ageng Sela ki sapa. Ora ngerti to yen Ki Ageng Sela ki tedhak ing Kendeng Pangeran Lembu Peteng sih tos ing Majapahit. Lah jenenge iki wong ora seneng ki dirimuka ya wis angel. Padha karo Dipati Pasuruan si Rangga Keniten kuwi janjane ya sentanane ingkang Rama mbiyen iki ageng pemanahan. Janjane ngono mbiyen kuwi ya kanca raket lah. Nyatane saiki ya mrengkang saka pernatan bundan tanpa ratu. Ya. Ana ing Pasuruan ora gelem teluk ana ing Mataram. Lah malah ki ya rada beka. Tumenggung sing pengpengan, tumenggung alap-alap, tumenggung sing oranu. Anakku Surontani kabeh do kalah karo Rangga Keniten sebab kulite iku mau ora tedas saliring brojo. Ngono lho Jeng Panembahan. Wajuru. Menapa kinten-kinten pancen kalebet Adipati Pasuruan mboten pitados menawi Panembahan Senopati. Sanadyanto kula menika mboten putra saking Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Nanging kula menika kaanggep putra ingkang pembayun. Kaanggep putra. Bener. Lan ugi miturut dawuh dalem kala wau bilih kula menika nggih trah saking Majapahit. Lah menika kados pundi? Kok ngantos piyambakipun boten pitados menawi kula menika nyepeng bahat pusaning praja
wonten ing Mataram menika ta Wajuru? Lah iya wong Brangwitane kok ora ngerti to. Tresnane ramamu Suwardi Kanjeng Sultan kuwi mau. Jaman sira isih urung rabi, guru ngetok rambut kowe dadak kongkonan patih manca negara ning Mataram kene. Semono tresnane. Coba ingkang ngerayi Kanjeng Ratu Pembayun, Pangeran Pangiri. Benawa kuwi mau Malah sak mboten pola dipun tingkahmu dawuhi. kuwi mau ditiru ning ya padu-padune wong Brangwitane gur arep wani karo Mataram ngono wae. Saiki ngene Jeng Panembahan wis engko ndak dawa-dawa dinudut. Iki aku golek jago, wis ngono wae. Aku golek jago sing iso nandingi si Rangga Keniten Pasuruan. Wong nyatane para senopati ya do kalah. Lah mula Lajeng kersanipun Wajuru kados aku pundi? bebasan mancing kena iwake aja budhek banyune. Aku kongkonan si nimbali si Tumenggung Witaradya iki dadi bebanten sayemboring Mataram iki. Sapa sing iso ngalahke Tumenggung Witaradya iki entuk sebutan Banteng Mataram lan bakal diwisuda dadi Maha Senopati. Ngono lho ning nyung pangapunten. Oh. Iki aku selanyu-lanyu malah urung matur karo sliramu iki. Mila menika Bener kok apa salah aku ki ya ora ngerti iki. ing atasipun menika mirunggan sapejagong kula kaliyan Nandalem kok lajeng wonten sowanipun Witaradya menika wonten menapa Lah, jebul ngono kuwi mau. nggih Wajuru menika anggadhahi rancangan badhe ngawontenaken sayembara pamilihan senopati ngaten to Wajuru. Aku mancing Kanoman ning Mataram iki ya ta. Tak kira wong Mataram iki ora sembarangan. Nggih. Mataram kuwi mbiyen tedhaking Negara Agung Mataram tilarane Sri Rake Pikatan. Lan wetane Mataram ana ladan jenenge Giring. Iki akeh nggon sing pengpengan. Sakmenika kalilana kula badhe dawuh kaliyan Tumenggung Witaradya. Monggo ditanting kuwi Witaradya. Witaradya, Dawuh dalem Kanjeng Panembahan. mbok menawa wis trewaca apa kang dadi dawuh pangendikane Wajuru Mertani, apa kowe uga wis didhawuhi yen to Mataram dina iki bakal nganakake sayembara pilihan senopati. Wis ngerti kowe Witaradya? Estunipun Wajuru sampun paring pengendikan dhateng kawula. Nanging nengga napa ingkang dados dawuh panjenengan dalem Kanjeng Panembahan. Oh iya. Apa kang didhawuhake dening Wajuru Mertani waton kuwi becik kanggo kaluhuran kajayaning Mataram mesti ingsun bakal nyarujuki. Nanging ngene, wong dadi banten sajroning sayembara kuwi pakaryan kang ora enteng. Kira-kira yen kowe pancen dijumenengake minangka bantening sayembara kuwi saguh apa ora? Nyuwun berkah pangestu panjenengan dalem kula sagah. Nadyan abota kados pundi menawi menika sampun dados dawuh panjenengan dalem. Kula badhe mestuti dawuh Sang Panembahan. Lan boten badhe ngucemaken asma panjenengan dalem. Nadyan pecahing dodo taing ludira gesang kula kagem kajayaning Mataram. Bagus, bagus. Mantep tenan iki. Mantep. Witaradya iki. Sanadyan. Ora kleru lek nuding iki. Nggih, awit rikala semanten kula piyambak ugi ngatosaken kados pundi anggenipun Witaradya menika tansah anggladi olah kridaning perang. Mboten namung menika malah olah kridaning kaprajan ugi piyambakipun ugi tansah ngegladi. Lan kula pitados menika pantes minangka jago utawi minangka banten salebeting sayembara pilih. Lajeng rancangan salajengipun kados pundi Wajuru? Iki aku wis masang umbul-umbul ya to lan biwara ing wit-witan ning papan penjagan-penjagan Kanoman ing Mataram supaya padha ngleboni sayembara. Witaradya Wonten dawuh. gandeng blabar waja kentheng kawat. Umbul-umbul bandira layu wis diangkep lan kae padha susukan cah nom-nom pirang-pirang. Yen pancen kowe wis sawe geng diri siya geng gati. Muringgal Witana Witaradya sayembara Banteng Mataram iki. Nun inggih sendika mangestuaken dawuh Iju. Para Kanoman ing Mataram. Gandeng wis kabeh padha sawega, saiki kene nyedak kene, munggah blabar waja kene.
Saka akeh wong-wong Mataram kuwi sing ning ngarep dhewe. Kula. Sapa kowe? Kula Lurah Kali Banteng. Lurah Kali Banteng. Lurah Kali Banteng. Jenengmu sapa? Kula Lurah Samyono. Samyono. Lumebu sajroning sayembara. Wis ngerti pranatane Samyono? Sampun mangertos. Boten pareng damel pepejah wonten Blabar Waja menika. Oh ngono ya, bagus. Sampun kula antepi sedaya menapa kedadosipun badhe kula tanggel. Ndara Wis sae goeng gati, sia goeng diri, sepakno sampun. awakmu kene tetandingan kelawan Tumenggung Witaradya. Ginakaken kadigdayan kepareng to, Ndoronggung. Iya, sak apa-apamu tokno suntaken ana ing Blabar Waja Kentheng Awan. Tasih mempan boten haji kula Tugu Waja. Monggo badhe kula cobi wonten mriki. Pancen ampuh-ampuh tenan kanopan ning Mataram. Kosik saka akeh para nom-noman padha mundur banjur sliramu maju. Wis sapa bocah bagus? Nggih, kula pun umbaran jangkepipun nggih Joko Umbaran nami kula. Joko Umbaran. Inggih. Wong-wong Mataram sisih ngendi? Kula Mataram sisih wetan, Ndara. Wah, Mataram sisih wetan. Inggih. Wis mbok antepi tenan bakal mlebu ning Blabar Kawat Kentheng Waja. Sampun sayembara. Inggih, sampun madhep mantep sampun dados tekating manah kula nderek sayembara menika, Ndara. Apa piandelmu, Gus? Nggih. Mangke sak sampunipun sami tetandingan panjenengan badhe mangertos piandel kula sinuwun. Wah, ngono ya. Ya wis mbok antepi tenan kene. Gelar dinyatake kowe bisa ngasorke aku apa ora? Ayo Gus, monggo cepakne awakmu. Ayo kene tak blaki dadak Gus. Hoi, Gus. Hoi. Gus. Pripun Ndara? Iki juru. Wis. Piye Witaradya? Sampun. Kula ngrumaosi kawon. Wis, kula ngrumaosi kawon iki juru. Wis, diculke bocah nom. Inggih. Ngestaken dawuh. Dawuh dalem. Iki tatu arang kranjang wis Witaradya kono. Kowe ning pantu sada kono. Nggih. Kepareng nyuwun pamit iki juru. Jenengmu sapa kowe mau? Nun inggih, kula pun Joko Umbaran Gusti. Joko Umbaran. Nun inggih. Ya memper yen kowe menang dedekmu sentosa. Waduh. Baumu malang, dadamu melang-melang. Waduh. Ya. Kowe bocah ngendi Joko Umbaran? Kula saking Giring Gusti. Saka Giring? Nggih.
Sapa jenenge ibumu? Ibu kula namanipun Roro Lembayung. Roro Lembayung? Inggih. Lah, Roro Lembayung kuwi anake sapa? Ibu kula menika putranipun Ki Ageng Giring, Gusti. Ki Ageng Giring? Nun inggih. Kanjeng Panembahan lho. Iki anakmu dhewe Kanjeng Panembahan. Iki putramu iki. Lho. Mangke rumin Wajara. Menika ngaken menawi laris saking Giring. Iya, si Joko Umbaran jenenge. Oh, Joko Umbaran. Anake Roro Lembayung kuwi rak bojomu sing sepisanan, putrane wakmu ki Rangga Jaya Ki Ageng Giring. Lho iki piye to? Waduh. Sapa akeh bojo nganti bojo sepisanan dadi lali. Wah, Iki capet-capet anakmu. lajeng kemutan lampaning sampun kawuri. Lah wis sawangen to irunge, alise kuwi. Ya genah kaya sliramu ngono kok. Joko Umbaran kene nyaketopun Rama kene. Injih ngestokaken dawuh. Joko Umbaran. Dawuh timbalan dalem. Kowe bener putrane si Lembayung saka ing Giring. Nun inggih kaluhuran sinuwun. Bagus tenan ya. Ora nyono ora nglegewa yen to ingsun bisa sapat temon karang jeneng sira. Jalaran wis pirang-pirang warsa anggonku biyen nate tedhak ana ing tlatah Giring. Malah ketemu kelawan ibumu si Lembayung, jebul malah saiki wis tuwuh putra ya kuwe Mbaran. Ingsun banget rumangsa mongkok malah jeneng sira dhewe sing mupu sayembara senopati ing Mataram. Lah kok ora biyen-biyen kowe ngawu-awu Sudarma ketemu kelawan ingsun ki kepiye to Mbaran? Inggih. Kula ngrumaosi menawi kula menika tiyang alit dusun papan kula. Inggih anggen kula menawi badhe ngawu-ngawu Sudarma menika menawi tinampi nggih sae. Menawi mboten tak malah kenging duka to menika mangke. Ya. Ingsun ora ngluputake marang sira kuwi sing jenenge nganggone Subasita lan Tata Krama. Ngrumangsani yen kowe bocah saka desa banjur nengenake rasa pangati-ati aja nganti grusa-grusu mundak keseluru ngono kae bener pancen. Mengko dhisik Kanjeng Panembahan. Weh lah, ana sing teko meneh kae. Mulai kan suwe. Kowe sapa nek kok teko kene? Aku lho Buntara. Kawula saking desa Kedung Banteng. Nah, duwe karep apa? Lho. Rekane sayembara ki duwe karep Pripun apa? to ki? Lah kula adon niku ajeng mlebu sayembara kok duwe karep napa? Lah iki kok wis sepi niku pripun iki? Sayembara ki wis rampung sebab wis ana sing mupu yaiku si Joko Umbaran iki ngono. Lho lah lagi setengah dina kok rampung niku pripun? Ana golek jago kae ya golek sing peng-pengan nggih. Sayembara niku 3 dina petang dina ngoten kok wis rampung. Lah ini sing menang niki. Sing menang iki si Joko Umbaran iki wis dadi katetepan ngono. Dadi niki pun tutup to niki. Wis rampung. Waduh, adoh-adoh. Nggih, Mun. Kula bali. Kados pundi Wajara? Lah kok malah wonten ingkang nusul badhe mupu sayembara menika kados pundi? Lah iya mbok menawa ora mung Buntara. Kira-kira iki mengko ya ana meneh. Meng ngene Kanjeng Panembahan. Iki sayembara wis kapupu dening Umbaran iki malah putramu dhewe iki tiba kebenaran. Lah bakune aku nak golek jago kanggo ngalahke Rangga Keniten. Lah sabanjure mangsa borong kawicaksanan dalem kepiye sawise kepilih
kang bisa ngalahake si Witaradya kuwi mau. Inggih. Badhe kula lajengaken rembakan kula kaliyan Jaka Umbaran menika nggih. Wajuru. Monggo, monggo Kanjeng. Jaka Umbaran Dawuh timbalan dalem. ing sekawit ingsun wis uninga yen tos jatine sira iku putraning ingsun pribadi. Tiwas kebenaran malah sira minangka dadi tanggul tameng keraton Mataram. Supaya Mataram bisa tambah bisa sembodo yen ana payu-payu sing bakal ngrabosa ing praja Mataram. Mula kang saka kuwi jumbuh kelawan peranatan kang wis kawedharake reh ning sira menang sajroning Sayembawa Senopati, mula sina wenang sinebut Banteng Mataram. Malah reh dene kowe iki putraning ingsun pribadi, dina iki sira ingsun paringi sebutan Pangeran Purbaya. Waduh, matur sembah nuwun Kanjeng Panembahan. Minangka jejering pangeran sira tak wenangake mapan ana ing kapangeranan. Mengko sawanci-wanci yen ana dawuh saka wajur mertane utawa ingsun pribadi, kowe kudu sembodo ngayahi karya Purbaya. Nun inggih ngestakaken dawuh panjenengan dalem Kanjeng Panembahan. Gusti, Gusti. Kaya mangkene rasane wong kepedhotan tresna. Kurang apa? Anggonku sambung tresna kelawan Diajeng Retnadi. Seprana seprene pangrasaku kaya wis jodoh jejedoan tibaning padha malah dialap dening piyoli. Wis pancen dadi garising umbaran kudu kaya mangkene to Gusti, Gusti. Kula ingkang sowan Kanjeng Pangeran. Oh, kowe Retnadi. Kene-kene. Ana apa? Sliramu tekono kasenopaten iki ana apa? Lho, kok ana apa kados pundi to Kanjeng Pangeran? Menapa nggih sampun kalepyan? Menawi kula menika katresnan panjenengan dalem. Iya Retnadi. Aku ora bakal lali kelawan sliramu. Nganti tekan puputing jagat, aku ora bisa ngalekake kowe. Mung wae aku kudu napak marang kasunyatan lamun sak tenane kowe kuwi wis winengku dening Tumenggung Witaradya. Lah ngumunku kok kowe
lali marang janjimu nalika semono bakal urip bebarengan donya prapting delahan. Lah kok gumampang timen kowe ngladeni panggembuking tumenggung Witaradya. Apa dumeh aku bocah desa? Dumeh aku anake wong ora duwe. Apa ya ngono to? Kanjeng Pangeran, mbok nggih ampun ngendika kados mekaten to. Nyuwun pangapunten bilih mekaten ketadosanipun. Yektosipun kula menika mboten saged pisah kalian panjenengan dalem. Ananging tiyang sepuh kula yektos mboten nglilani menawi kula sesambetan tresna kalian panjenengan dalem sebab menawi dipun petang-petang neptu dina dawuh panjenengan kalian kula menika dawah tali wangke dawah lara pejah. Njeng Pangeran, jebul mboten nginten menawi panjenengan dalem menika putranipun Panembahan Senopati. Gelaning manah kula kados nyanyangga bumi Njeng Pangeran. Wis Retnodi. Karembuka sedina ping 1000 ora ana gunane. Karo meneh sira iku wis dadi bojone wong liya. Apa meneh yen nganti ana kang ngerti kowe teka kene jagongan kelawan aku. Rak ya padha cubriya to mengko. Dikira aku mengko jejodhoan karo kowe meneh. Reksanen wae jeneng ingsun. Ingsun iki mono Senopati Banteng Mataram lan putrane Kanjeng Panembahan Senopati. Aja nganti cacat jenenge mung gara-gara aku srawung karo kowe meneh. Ana tetembungan tresna iku mau ora kudu nduweni Retnodi. Pancen aku lan sira iku mau anut anugrahing Gusti, ora jodoh-jodohan. Mulane cukup semene katresnanku kelawan kowe. Nadyan kowe wis renengkuh tumenggung Witaradya. Atiku wis bagya lan mulya Retnodi. Sing ati-ati anggonmu jejodhoan karo tumenggung Witaradya. Muga-muga tansah rukun lan nerahake putra kang luhur budine Retnodi. Inggih matur nuwun Kanjeng Pangeran. Kosek. Yen ora kleru kowe Buntara. Gene sampean ora pangling karo aku. Banjur duweni karep apa kowe teka mrene, Buntara? Lho. Lah kula niku rak gelo ceritane. Gelo kepiye to? Jaman semono sayembara kula pun telat. Coba nek kula ora telat, sampean durung karuan dadi Banteng Mataram. Banjur tekamu ana rene kuwi ora trima arep nodi kelawan aku. Lho kula ajeng mbuktekke. Wong sing ampuh, wong sing iso mupu sayembara kuwi mesti kasudibyane kanuragane terange mesti pilih tanding. Mula sakniki jujur mawon, kula kepengin nantang sampean. Yen kaya mangkono panjalukmu, ayo tak ladeni Buntara. Ayo, maju. Kutsis, aso. Ampun manguntir. Wis ngakoni kalah. Nggih, pun ngakoni kalah. Ampuh tenan sampean. Aduh. Piye? Meneh apa piye? Ampun. Wah, nyen ngapunten nggih. Piye? Wah, kula kemaki nantang sampean. Waduh, ampun dipidana nggih. Sakniki kula tak wangsul mawon. Ngene Buntara. Aku ngerti. Gandeng kowe kuwi ya wong Mataram yen tak sawang
kowe kuwi ya duweni kasekten. Mula ing Praja Mataram ki uga mbutuhake wong-wong kang kaya kowe kuwi. Kula niku mung duwe kendel niku jane. Wis, ora usah mikir apa-apa, aku ora bakal paring pidana marang kowe. Malah kowe bakal tak pek sedulur Sinarawedi. Kula? Iya. Kula didadekke sedulur Sinarawedi. Iya. Waduh, matur nuwun. Mula kebejan kula. Wong Mataram ki mbutuhake wong-wong kang kaya kowe kuwi. Kula dadekke napa sakniki? Wis, gandeng. Aku iki rak Banteng Mataram sing nomor 1. Lah niku sing terus. Mula kowe uga bakal tak kei gelar Banteng Mataram kang angka 2. Wah, Banteng Mataram angka 2. Wis, sampeyan angka 1, kula angka 2. Iya, pancen kaya mangkono. Nggih, matur nuwun. Sakniki kula tak bali. Yo, marem kula. kula. Hati-hati yo. Jebul sampean wis teko to? Kepiye-kepiye? Kabul kawusanane anggonmu ngleboni sayembara perang, Kang. Menang apa kalah? Bisa entuk gelar Banteng Mataram apa ora, Kang? Yo Warsi. Mbok menawa pancen durung rezekiku. Lah jebul nggonku ngleboni sayembara iki mau wis keri temeka kono. Aku ki wis telat. Wis ana sing ngupu sayembara. Sing jenenge Joko Umbaran. Lah, mulane aku ya bali nglantung. Mung wae aku ki ora trima rasane atiku. Wong tak rungu-rungu Joko Umbaran kuwi wong saka desa Giring. Lah, aku yo wong desa mula mau aku mara ning Kasenopaten tak tantang Joko Umbaran kuwi mau. Apa bener-bener pancen dheweke kuwi duwe kasekten tenan. Wo, lah dadi sampeyan kuwi wani nantang karo Joko Umbaran sing menang jroning sayembara iku mau, Kang? Iya. Nanging kasunyatane aku kalah kasudibyan. Amung apike kuwi Joko Umbaran kuwi atine wah jan. Atine apik. Budine luhur. Aku ora dipiloro, aku ora dipidana, aku ora dipateni lho. Malah aku dianggep sedulur Sinarawedi. Malah aku ki melu diparingi gelar kaya dheweke, Banteng Mataram sing angka 2 lho. Ngono to, Kang? Wah, lah kuwi becik banget no piyayine. Mestine umpamane wong sing ora sabar ngono, sampeyan iso uga dipateni to, Kang? Lah mula kuwi wong-wonge becik banget kok. Ya wis, Kang. Ya aja gelo atimu ya. Isih akeh pakaryan liyane. Bakune sampeyan tanggung jawab karo aku. Urip ing dalane kautaman ya, Kang. Yo Warsi. Nuwun. Nuwun. Loh, wah monggo Den Mas. Monggo Den Mas, ngapunten iki mblongkroh papane ngeten iki. Iki lho Warsi piyayine. Sing asmane Raden Joko Umbaran ya Banteng Mataram sing iso ngalahke aku Warsi. Oh, menika to. Nggih. Monggo dipun sekecakaken lenggahipun nggih Den Mas. Iya Nyai. Kaya wis ora kurang sawiji apa. Lho kados pundi to, Den Mas? Kok panjenengan lajeng nungka lampah kula
teng gubuk kula mriki. Lah lepat kula niku napa melih? Napa badhe kapidana? Menapa kados pundi? Niki kados pundi to, Den Mas? Ora Buntara. Babar pisan aku ora serik karo kowe lan ora bakal midana kowe. Ing ngarep aku rak wis kandha. Kowe iku mau dudu wong liya nanging wis tak anggep kaya sedulurku Sinarawedi. Mula aku ya kepengin ketemu karo sampeyan. Aku ya kepengin ngerti bojomu lan kahanan omahmu iku mau kaya ngopo. Ngono lho Buntara. Nggih, matur nuwun Den Mas. Dene semanten kesaenan panjenengan. Mugi lestari nggih anggen kula kekadangan kalian panjenengan nggih Den Mas. Iya Buntara. Nuwun sewu, menawi mboten klentu panjenengan kok kados Gusti Menggung Witaradya nggih. Ya Buntara lan kowe umbaran, aja kaget. Aku kang mrepeki kowe sakloron karo garwaku Nyai Retnadi iki. Wah nggih, monggo. Lah wonten dawuh menapa Ndaranggung? Menapa kula sampun badhe kadhawan mlebet nyambut damel ing Mataram? Nggih, Ndaranggung. Menapa kula niki lepat menapa kados pundi to Ndaranggung? Ora Den Mas Umbaran. Nadyan sampeyan iku wong desa ning jebul Nandalem iku putrane Kanjeng Panembahan Senopati. Lan kowe Buntara. Inggih kula. Loro-lorone aku wis tepung sebab ngleboni sayembara perang kang kanggo bebanten aku. Mung iki ana kawigaten kang luwih baku. Rungokno. Pusaka dalem tumbak Kyai Pleret iku sirna saka gedhong pusaka. Lho, ical. Iya. Lah, awit saka dawuhe pujangganing praja, Kyai Patih Mandaraka pusaka Kyai Pleret iku mau didosta dening bupati kang lagi mbalela, yaiku Adipati Rangga Keniten. Mapan ing Pasuruan. Gandeng sira sakloro niku mau uga klebu wong-wong Mataram. Apa sira wani nglacak ilangi pusaka tumbak Kyai Pleret? Waduh, inggih Ndaranggung. Nadyan awrat dikados punapa turta kula nggih sampun kawini suda dados banteng Mataram. Kula sagah nglacak pusaka tumbak Kyai Pleret Ndaranggung. Nggih, nadyan kula niku kawula alit mboten gadah pangkat napa-napa Ndaranggung. Ning kula sagah sabiyantu Ndara. Bagus. Ya mung ngene Joko Umbaran lan Buntara. Nuwun injih. Nggih, kados pundi? Iki wingit lan werit. Sebab Adipati Rangga Keniten iku mau ora baen-baen kasekteni. Saka dawuh Gusti Patih Mandaraka, aja paja-paja wong Mataram bisa ngasorake Rangga Keniten yen ora nganggo gelar Karti Sampeka. Lah sing tak karepke anggonmu padha nglacak baline Kyai Pleret iku mau kena iwake ora butek banyune. Dadi kudu nganggo Karti Sampeka, lir Karti Sampekane kudu ana paraga kang bisa mbujuk lan ngrimuk Rangga Keniten. Nganti lena lan bisa ngulungake pusaka Kyai Pleret iku mau. Oh, ngoten. Nggih. Menawi mekaten niku bojo kula nggih saged nindakaken Ndaranggung. Nyi. Nyai. Kepiye, Kakang? Nyai Ken Warsi ora gelem to? Iki mau dawuh Ndaranggung iki mau. Lah kok kula menika lho. Nggih. Inggih Ndara, kula nggih ngrumaosi kawulane Mataram. Kula inggih gadah tanggal jawab wangsulipun pusaka tumbak Kyai Pleret. Menawi katuting kula inggih sumagah nglacak ing Pasuruan Ndara. Namung kemawon kula nyuwun dipun rencangi Masayu Retnadi menika sebab kula menika tiyang dusun kirang mangertos ing tata krama Ndara.
Lho, ngono. Lah sampean wani ora diajeng Retnodi. Ngancani si Warsi kuwi. Inggih kula wantun Kang Mas, menawi menika sampun dados kersa panjenengan dalem. Ya. Yen ngono iki wis padha gambuh. Kono Ken Warsi lan Retnodi dadi cucuking laku. Piye caramu ngucap karo si Rangga Keniten? Buntara lan Joko Umbaran Banteng Mataram ngamping-ngampingi si Ken Warsi. Aku tak nggawa prajurit saka Mataram. Ngono. Piye? Wis padha ngerti to? Nggih sendika ngestaken dawuh. Nggih, nyuwun pamit. Kula badhe Kono mangkat tak jampangi sakloron laku. Surawana lan Surageni. Minggih dah timbalan Dawuh dalem dalem. Kanjeng Dipati. Gusti Sajak Adipati. wis katon bali ing Kadipaten Nggih, Pasuruan. pangestu nan dalem. Yen tak sawang katon bingar pulatanmu mencorong praenanmu. Ingsun jagakake yen entuk gawe. Selak notol penggalih ingsun nalika semono sira sakarone tak utus supaya ndosta Pusakagung ing Mentaram yaiku Kyai Pleret. Kepiye kabul wusanane? Nggih, yektinipun menika Kakang Surawana menika. Awrat pundi dawuh dalem yen kula lumawat ing Mataram nglangkungi maneka warni pepalang. Bebasan antrang bebaya ander pati sisip sembire luput katuranggane nyawa kula lan adhi kula pun Surageni ingkang dados totoan. Ananging menika Jeng Dipati. pikantuk pangestunan dalem kelampan kula lumebet wonten ing gedhong pusaka Ngatipati. Lan tanpa pambengan. Pusaka kelampan kula dusta saking Mataram. Dadi pusaka kuwi wis bisa mbok dusta. Leres. Sampun saged Kanjeng Dipati. Syukur yen kaya mangkono. Lah banjur sing dusta kuwi kowe Surawana apa Surageni? Yektine kula, Kakang Surawana ingkang nyebar niku nggih nyirep pasir saking pasetran kula sing ndonga kangge mantram panyirepan. Nah, apa mboten dipambengi Kakang Surawana tombak pun kula cepeng niku wau ing gedhong pusaka. Ya wis yen ngono rasa kesuwen coba pusaka kuwi aturna marang panjenengan ingsun. Aturna Kang Surawana aturna. Sedika dawuh Gusti Adipati, monggo kula aturi nampi. Kaya ngene. Jebul kaya ngene perbawane pusaka Kyai Pleret. Wilahe murup kaya blereng netraku. Layak to layak. Wong Mentaram tansah ungguling yuda mungsuh brang wetan nganti medyon wae uga bisa bedah. Ya. Banget panarimaku dene sira sakarone wis netepi gawe. Surawana. Ora ujar, ora kaul, sabab kowe wis bisa sembodo nindakake dawuh ingsun. Pangkatmu tumenggung. Kowe bakal tak wisuda dadi pepatih ing Pasuruan, Surawana. Waduh. Gusti Adipati, yektosipun mboten wonten ceceking manah kula badhe ngajab kanugrahan. Bot-botipun kula namung netepi wajib nindakaken prastiyaning prajurit, Jeng Adipati. Lah kowe gelem apa ora? Gelem to Kang arep diangkat ngono kok. Wangel lho golek gawean lho. Lah saiki ngene. Terus pundi? Sira Surageni.
Saka tumenggung bakal tak unggahake dadi Nayaka. Menapa mboten melorot niku kok Nayaka? Nayaka iku mantri babakan keprajan Oh, ing Kadipaten Pasuruan. Ora kaul, ora ujar. Kowe sakarone besok yen mati bakal tak kijing kowe. Kijing Mas kowe. Entus seger ngeten kok dipijekke pejah pripun to Kanjeng. Lan mungguh kowe saiki njaluk rapi. Bakal tak rapekake. Demit ngendi? Lah kok rapi kali demit niku napa nggih normal niku. Aduh, napa lumrah niku? Ganjaran kula lakon to iki. Ganjaran kok pahit ngene iki piye, Dik? Lho, sapa kae? Yo. Surawana lan Surageni. Dawuh timbalan dalem Kanjeng. Dawuh, Kanjeng Adipati. Iki kok ana sowane bocah wadon loro iki sapa? Coba tak takonane ya. Monggo ketinggal nyemek-nyemek. Laturi murba. Wah, ayu tur nyemek ngono. Matur menika. Kowe sapa, Nduk? Kok wani lanyo-lanyo munggah Kadipaten? Kowe kuwi wong Pasuruan apa dudu? Inggih Kanjeng Adipati, kula namipun Retnodi. Kula pun Ken Warsi Njeng Adipati. Njeng Adipati, kula menika tiyang Pasuruan sakiwa tengening Kadipaten mriki kemawon. Lah banjur kowe kuwi duwe karep apa? Iki negara lagi gawat ngene kok malah kowe nyelo-nyelo sowan mrene. Nyuwun pangapunten Njeng Adipati. Kula menika tiyang alit boten mangertos taharu ingkang tumempuh saklebeting Kadipaten Pasuruan. Kula kaliyan adi kula Warsi menika lenging manah inggih namung badhe pados padamelan. Sabab kula menika lolo sampun katilar bapa lan ibu. Kula kekalih nggih tasih kepingin gesang pramila kepingin nyuwun padamelan ing Kadipaten mriki Njeng Adipati. Inggih Njeng Adipati. Padamelan menapa kemawon kula purun. Masak rerateng kula inggih saged. Umbah-umbah kula inggih kulina. Reresik padamelan kula inggih purun Ndara. Weh lah dalah. Lah yo iman-iman to. Ayu-ayu kaya ngono kok arep dadi tukang nyapu. Arep dadi juru tebah. Lah kabeh kuwi rak ya wis ana sing ngayahi to. Lah Warsi lan Retnadi yen pancen temenan aturmu kuwi mau apa meneh kowe mau wong Pasuruan ya. Kepiye yen kowe ora sah nyambut gawe ning kowe sakarone bakal tak dadekake selir ngono kuwi. Lho, selir menika daharan apa to, Gusti? Lho, bocah iki kepiye to? Dudu panganan yo, Nduk, Cahayu. Selir iku garwa, tegese garwa sinimpen ya sesideman. Mengko tak gawekake omah ning andeng omahmu kono. Dadi kowe rasah ning Kadipaten. Ngono piye? Nur sewu Gusti Adipati kepareng matur. Surawana piye? Menika kok ketinggal nyujanani. Wong mangsa perang gawat kados ngaten kadadak wonten wanita ingkang badhe sara bau ing ngarsa panjenengan dalem. Wah. Nun sewu. Aja menika trubusaning mengsah lho, Njeng Adipati. Hush. Kok musuh kepiye to Surawana iki? Lah iki cetha bocah wadon timik-timik kaya ngene kok jare mungsuh. Mungsuh kuwi rak ya mestine wong lanang sing nggawa gegaman ngono. Kuwi jenenge mungsuh. Mengsa menika mboten kedah kakung. Saged ugi tiyang menika telik sandi dom sumberwing banyu. Wis to. Atos-atos to Kanjeng Adipati. Monggo kula aturi nengenaken kawaspadan.
Ora. Ampun malih kok tiyang to, wong jelantah mawon saged dados satru. Wih, engko Dik. Surawana lan Surageni. Nggih, dawuh timbalan. Kowe menengo wae. Kula kenten. Wah, yen perlu kowe metu kono. Ganggu aku kowe iki. Wong aku iki lagi suka-suka kok. Ayo Kang, metu metu kono. Wis perkara iki Nggih, diwenang sawuh. Ayo, Dik. Wis manut wae, Dik. Yo. Wis. Iki ning Sentong Kadipaten ngarep iki. Pancen dadi papan anggonku sok ngaso. Ngaso ku ya ning kene iki. Warsi lan Renadi. Apa meneh lagi usum perang ngene iki, aku ki ngenteni krodane wong Mentaram, nanging awakku kok rada kesel. Lah kula peteki mawon kados pundi Njeng Dipati? Nggih, Njeng Dipati, menapa badhe ngresakake ngunjuk menapa dahar? Mengke kula ingkang madosaken. Wis ya, wis. Aku wis kewaregen iku mau. Aku petekono wae bocah loro kowe kuwi meteki aku ngono ya. Nggih. Inggih, sendika Njeng Dipati. Lah sing meteki aku ki ya nganggo ora-ora tur ya bocah loro sing prayoga ngono kuwi luwih becik. Sinawang tetan boseni mulat wong bagus jan dara Lah aku ki bagus to Warsi. pun jen saalam donya mboten wonten tandingipun lho Njeng Dipati. Rakasa tak lakon nane angger aku entuk nyawang. Suaramu pancen becik tenan. Adipati Pasuruan mati aku wis urip angger tresnaku mbok tampa kene ya mung semono kridamu Adipati Rangga Keniten. Kene kok sumongah sesongaran wani ndaga kelawan Kanjeng Panembahan Senopati. Monggo Mas Ayu Retnoti sampun ngantos karo Ndem Damel. Menika sampun ketingal pusaka tumbak Kyai Plereteng pangkanipun. Monggo kita dusta. Rangga Keniten, aja alok kelangan tak gawa bali pusaka tumbak Kyai Plereteng. Ken Warsi. Loh, Retnadi. Loh, pusakaku Kyai Pleret ilang. Loh, Ken Warsi, Retnadi, aja mlayu kowe. Sopo kowe? Yo, aku Senopati ning Mataram, Pangeran Purbaya aku. Oh,
iki to. Sing nyolong pusaka Kyai Pleret kowe to iki. Pancen ora tak selaki. Aku kang nyidra pusaka tumbak Kyai Pleret. Licik kowe. Licik kowe kanthi cara mangkono. Kowe ngejokake para wadon iki mau, Warsi lan sapa kowe mau? Retnodi. Retnodi. Apamu kowe mau? Yo, wong sak kloron kuwi mau kabeh utusanku ya kanthi cara kuwi. Aku bisa nyidra pusaka tumbak Kyai Pleret. Senadyan to kowe bocah lanang, ananging kowe kaya bocah wadon kowe. Kanthi cara mangkono kowe nyidra Kyai Pleret. Wis ora sah kakean ngomong. Bakune aku kautus Kanjeng Rama supaya nyirnakake kowe. Ayo dibuktekake ning papan kene aku apa kowe kang sirna. Maju sak gendhingmu tak ladeni. Kuleting kulit ora bakal rampung-rampung. Noh, saiki tampanono tumbak Kyai Pleret. Ayo tamakno lo ing anggaku. Ayo. Wis, yo. Yo. Wis, yo. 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 Jaluk pirang dino tak ladeni kowe. Ayo mandeg mandeg. Wis menang Kanjeng Pangeran, wis bisa ngendarat Rangga Keniten. Waduh, nyuwun ageng pangapunten Ki Mandaraka. Mboten kula menika mimpang nanging kula kasoran. Lho, Bandeng Mataram kok kalah iki piye? Ya, Kyai Pleret mau ora wis mbok tamakke to. Nuwun inggih. Pusaka tumbak Kyai Pleret mboten tumama wonten angganipun Adipati Rangga Keniten. Wah, kok ngedak-edak pimen to. Wong Haryo Penangsang wae mbrodol susah kok. Rangga Keniten kok ya kalah. Mula menika kados pundi iki? Ngene, Njeng Pangeran. Ya iki pancen iki wong siji iki rada miji, pinunjul. Iki sebab mbiyen Klina tapa ning alas Purwa Banyuwangi ditimbul karo gurune Si Ajar Resi Waskita ing Raga Jambe. Diwenehi nugraha ora tedas braja lungit bangsane wesi utawa bangsaning waja kuwi ora temama. Ning ana pengapesane. Menapa menika Ki? Tlikungen wae. Engko yen ketelikung golekno Jladren Timah Panas. Ya kuwi patine Rangga. Nuwun nggih, ngestakaken dawuh Ki. Joko Baran, ojo mlayu. Ayo, tanding ngono aku, Rangga Keniten. Rangga Keniten, aku ning kene. Ayo, ojo mlayu kowe. Aku ora mlayu nanging aku golek papan kang jembar kanggo nandingi kridamu. Kaya mangkono. Yo. Yen pancen lanang tenan, sekti tenan, ayo tamakno Kyai Pleret kuwi mau. Maju kowe Rangga Keniten. Hus, ho. Hus, ho. Hus, ho.
Wis ora usah kesuwen, enggak dicor nganggo jlagreng timah panas.